Botol nasi san. Botol nasi san. Sing gede nih. Kara-kara watu. Menang enggak? Coba. Coba lagi apa? Bar iki buta motore nyong ya. Aduh, ngemper gue. Bannya dicopot tinggalnya lah. Sebel temen lah. Bet. Turun gue deh, bet. Pinjat aneh.
Ganjil gue apa-apa. Apa-apa itu benar apa halan maksudnya. Cekluban. Oke, iki hasilnya sing wis dipasang ya. Hasilnya dek lumpur sing wis dipasang. Kayak bisa rombo. Ya sora wis sora kawak maning. Sudah mulus sesara kawak maning. Sore iki. Bagian ngisor wis sora kawak, bagian ngisor wis sora pecah maning ya. Ngene kan pecah. Gara-gara nabrak watu kampret ya. Wisana pelindung nang kote maning anyar. Moga-moga bae ora di tabrak wong iki ya. Mbek pelindung nalpot bodole nek ketabrak wong tok kampret itu. Cok. Semoga awet barang pecah maning ya wis nasib. Sudah mulus. Cara mencegah sih aja maring telan-telan watu ya, tapi wano pahalane ngocek li liwat segala medan ya, barang bodol maning ya tuku maning bakule si anak itu.